Delok wong gelek-gelan kan senar lur. Layangannya sambitan, enek layangan siji loro pitu layangan pitu dadi siji. Ayo sambitane ya. Lepas satu. Mana enak 10 lebih. Ayo. Ayo wes, apa dadi piro iki engko ayo. Salah. Eh, kira diwangi iki lho. Lawo. Buat tanggung jawab pun ya awak layang pintu iki ya. Mantek, lawo. Eh, lawo karep kita. Layangane 8 dadi 1. Ayo pedot nih. Wes, sampe bunyi tetep digigit. Ayo wong ampo. Los ya. Los. Lagi mosok ben dibatek. Eh, layan rek ndai. Nang omah, payu kabeh. Kok apa? Putus pelet gone. Lengen buos. Ayo dadi sitok pisan. Ayo. Ayo, aduh pedot. Aduh renggetan ki ayo urang pisan ki ayo dadi siji jos semut ireng ahoy semut ireng coy kayak mie senari kayak mie eh spesifik sampai kayak mie spesifik piye ge sampai pengli ya sing mulia gitu wes eh lari ke lawa sama orang maneh kok hei baru kayak aja nang karo kae bulet ah kaya 281 hancur rasa. Ayah langsung kodong, asuh langsung kodong. Yes, hancur. Kaget, nanti langsung lolos. Dipedoti dicegati beres sih. Woi. Kok kayak anjing cilik kita. Woi, woi. Siji loro. Enek 7 lek 8 iki, geng. Dadi sitok iki, geng. Iki lho dadi sitok ning kene iki lho. Wes pedot sitok ne. Yang pelembungan. Dal pelembungan aku bro. Ya bro. Laris cai-cai entuk uake aku. Lho. Ih, oh, pedot nih. Pedot ya. Kare klemen. Ki, entuk dodol pelembungan nih, entuk uake iki. Ayo, milih. Ada berapa senar nih, Bro? Enek 8 lek gak 7. 8. Heeh. Dadi emi.
Wah, iki sik ape diangkat pisan iki. Ayo dadi sitokne. Los, wis. Oh. Iki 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 iki. Iki wis. Iya. Penyakite kae. Penyakite sambungan. Oh, entuk pendangan, Dok. Pendangane sing ngarep. Iya. Wis, wis. Amoh layangane. Dadi siji wis. Tenang, jurus sek. Cepet lepas sambungan ya lepen penak. Selamat. Lading. Makan gitu kan. Ada senjata. Ya, senjata yang dicuri. Ya, lading bisa. Rata dasar bro monyet rakyat aja di maling layangan gini ki kayak diwangi kan oh kui diwangi kacane kui boleh bluet sing gede lebih nak tinggal nah kui sing gede temu kui.